godhong peloso godhong ploso dipangan wedhus nemu rondo gak tau adus rondone lak rondo teles nek disenggol gak gelem delok kula awak wis kadung apes nemu arek wedok kok lola lolo lola lolo nisor wit klompo ombo-ombo godhonge bendo ademe dudo gak sepiro oh ademe rondo digulung kloso klosone lak kloso pandan awan-awan mangan rambutan rabi rondo tuwa gegeran rabi sing prawan nek bengi bosen ilang ketemu no malang tuku sepatu digawe bal-balan arek wedok katik BH tapi kaosan bareng digawe mlaku kaya gembol pelembungan mele sing ireng tuku cengkir sak lepeke golek bojo cok mele sing ganteng masih elek pokono brengose lak kandel kula sing ireng gak kena digolong arek wedok saiki lak kendel tok beteng wan jaluk ampian namung semanten piatur kula sae lan mboten amborong kersa sae mboten dowong bagus amborong kersa suwe-suwe tak koyo nambah suarane tambah suwe tambah gede kok suarane tawa sakno. Ayo pore umpamane nyambut gawe saben bengi gak tau prei. Awan rekaman bengi nek pentas ayo suarane ketang-ketang suarane iki nututi. Tapi ambakno ngene panjer aku mau nampani. Aku mau utang-utang panjer ku kabi. Ya nek iso teko, nek gak iso teko. Engko marai geger, aku dipanjeri ambek kartolo barang. Molo aku nek panjer cuma utang ngono 20.000. Gak panjer tapi utang akeh utange timbang panjer. Tapi gak apa-apa, kuwi kok sapa mlo aku kocan moto. Wah. Ini ndelok janggute gak pangling. Iki jarane sing jarani Cak Siblon iki. Ngene ben diceluk Cak Siblon iso ngamuk. Kok celuk ora jangkep blontang apa aku Cak Siblon iki. Ya semenjak teko luar negeri iki wah perbedaan ade. Loh. Pernah kita ke luar negeri? Loh. Luar negeri ndi sak blontang? Loh luar negeri ndi. Lah prasamu ndi to luar negeri? Luar negeri nanggone Amerika, nanggone Inggris. Iya, mosok kabeh nang Bratang. Kudu maneh. Lho lah iya. Kon tambah suwe ketoke kurang progresif. Wah, ya apa kene? Sekali bono anu niki. Bono apa ya? Bon duwe ta? Lho lah iya padha ambek aku. Ora bon pira sih kan? Bon pira? Aku bon 20. Lho licike. Oh, bon 20 kok licik apa? Kurang kendel ya? Iya kurang kendel. Ane pernah bon piro? Aku gak bon saiki aku. Oh iya ya, aku ngerti. Sawise pernah iku teko nggone luar kota. Gak gelem bon-bon gak gelem. Aku ngerti dhewe. Gak gelem nek bon. Terus apa sing? Cuma utang kain. Lah jeje mate ta? Iya, jeje. Bon bare utang kan jeje. Nek bon lak bon duwe. Iya. Nek utang kan utang kain. Iya. Pira utang kain? Piti ya, tak akeh nek penuh. Alah wong atase kain. Wong sak kelambi ae lho.
Terus tak kambine anak peno ta? Iya, ya ambek klambine anakku ya putuku tak rangkep ya. Oh, iku dadine sagebok iku. Lah ya cek mesisan mantep. Tapi saiki aku rada ono enak. Enak peno nyambut gawe enak lho. Tak pikir peno delok sekolah peno kaya ngono ya saiki nyambut gawe nang nggone apa nang nggone kereta api. Iya ya. Seneng aku. Lho kabeh wong uripe kudu supel. Iya. Tanpa supel lho kurang kanca. Apa sih supel? Lho, hah? Apa sih supel? Lho supel gak ero. Apa ya? Siapa sih supel? Bolongane. Supel gak ero arek iki. Oh. Wah goblok. Supel gak ero. Oh supel kok bolongane. Bolongane tikus. Bro, yo lagi kok. Ditutupi gombal. Iya. Iku lak supel ta. Ngawur. Apa? Iku sumpel. Sumpel. Ya sumel lak padha ae. Iya. Sumpel bae supel lak padha ae ta. Maksudnya supel iku ya rat pergaulan. Iya. Anjan sono. Kon lak pernah kata nama sono sih. Hah? Kata nama sono. Kapok aku dibijuki terus. Aku gak wani mrono mari kena jalune PDE lho. Kon niku buka rahasia tok. Enak pernah nyambut gawe saiki nang ngene kereta api ya. Iya, wah bebas aku. Iya, apa? Men apa nanggonku? Pernah kaya apa? Ya turu ono gerbong ngono. Kayak apa? Wong doyan gemuk. Wong padoyan. Ojo ngriwi wong kereta api ngono. Lho aku gak ngriwu lak takon ah. Pernah aku bagian apa nek ngono. Bagian tukang rem. Tan, blontang mung tukang rem ae sombong. Lho, melalui tes iku goblok. Tes apa? Lho, wong tukang rem lak kari ngumetno rem ngene ae. Lho, tapi nek keliru ngumetno apane gak nelunjur ae. Oh, ngelunjur apane? Ono sepur mlebu pasar lak akibat tukang rem. Seta, sampe ana sepur mlebu pasar iku lho. Lho, saiki sepur jalan. Iya. Terus gak tak rem. Apane gak ngentekno wong pasar? Gak ngono dalane kereta api lho, dalane kereta api ku dalan dilak ono rilis e. Iya. Apa sore ku jenggono nang pasar sih. Lah nek pancen stasiune Cidek Pacar. Tapi apa? Kon kok merubah rencanane kota Madia kon niku. Lah, upamane saiki ya, kereta api mlebu nang pasar. Terus apa gak ngamuk wong pasar kuwi? Iku terserah lah, sing mati ya apa le ngamuk. Wong wis mati. Ya sing dagangane rusak mandek sedih. Iya. Gede tapi sing mati sakno ya. Penakno nyambut gawe tukang rem ya. Iya, tapi bayarane yo gede. Bayarane gede, utang-utangane yo manyet. Kon balik nang bayaran. Lho, bayaran niku jarang nguman kon tak tutupi. Kok jarang nguman ya? Lho, ya kon iki wong sadurunge wis tak bon dhisik. Oh, lah iku apa mung durung bayaran ya diutang dhisik. Tapi gak apa-apa jare bojoku maju kok iki. Maju, wong gelek utang iku maju. Ngono-ngono. Oh, iya. Iku termasuk maju ya. Tapi aku kudu gak kerasa to. Lho, apa gak kerasa? Peno iki ya tak kandhane, utange wis akeh gak kerasan. Lho, gak soal ngono peno iku. Tapi bulan iki lak wis lunas e. Lunas apa? Lunas tapi nang gone bayaran kono. Tapi peno utang nang gone kantin. Ah, yo kantin iku lak iso babalan lak ono. Iya, tapi nang koperasi utang kain. Iya, tapi kan diperhitungno. Perhitungno apa nek peno gak mlebu? Sapa sing perhitungno? Lah engko lak iso diansur. Wah, kok niku wis gak koyo Abang Panci kok niku wis repot kok niku. Wah, Abang Panci disemayani sik kenek. Iya, tapi Abang Panci. Ya apa sih? Ngene. Grafi iki pernah nyambut gawe kono. Kemajuane pancene yo Pak. Iya, enak ya. Heeh, tapi ono sing tak kongkireni. Ya apa sih? Penyambut gawe enak kongkiren. Nek iso iku apa? Soale padha nyambute gawe. Iya, bayarane ado. Lho, bayarane kadhe ya apa sih? Kondo Pak Sep iku ta. Pak Sep iku atasan peno. Iya. Terus lah iku wong bayarane gede, kate nyambute gawe. Ya enteng. Coba. Lah aku iku wong tukang ngerem e. Kadang-kadang rong dina ngerem. Iya. Telung dina pijet aku kan tadi. Kesliu. Ngerem kesliu. Iya. Iya. Tapi kok iso ngarani nek kapan enteng penggaweane bayarane gede. Ah, soalnya kan ngene. Iya. Pak Sep iki lho. Apa sih penggaweane? Nyekel tempe cilik lho. Kok tempe apa sih peno iku? Apa tedok? Tempe kok. Wah, peno iku wis gak ngerti blas iku dudu tempe cak blontang. Apa iku? Iku arane sekep. Hah? Sekep. Sekep. Iya.
Kok iki jare sapa? Jare sapa? Kok jare sapa? Kok wis tau dites ya nduk iki kan. Lho ya gak tahu ya aku gak nyambut gawe kono. Iku arane sekep kok tempe ya, Pi. Nek tempe iku tempe sing gawe masak-masake kok nginteri beras kok tempe. Iya tapi bentuke lah teko bring ta. Ya wis tempe cek lego ati beno. Ya wis tempe. Sing tak erakno lak ngono ta. Iya, tempe apa? Disekel. Sepur sakmono kae ndase ku. Iya, ditudhi ngene mlaku. Oh, tempe diunjukno ngene, sepure kok mlaku. Lah iya. Padahal peno iku nyurung gerobak sakmono abote iku gak iso mlaku. Gak iso mlaku. Padahal iku ambek tempe. Diunjukno teng kok nurut lah ya. Iya. Tapi ro peno. Apa? Penggaweane enteng, tapi tanggung jawabe soro peno, berat. Lho, kok iso ngarani berat ya apa sih? Lho, pasif are. Ya apa sih? Saiki pamane ono kereta api teko Malang. Teko Malang? Sampai teko Surabaya. Heeh. Salah wes termasuk salah rel. Iya. Terus tubuhan nggone tengah-tengah. Der. Sing korban penumpang sak pirang-pirang. Iya. Sing rendang-rendang nang kantor polisi, sing digawa polisi sapa? Ya Pak Sep. Aku kan mengikuti jirone sepur kono. Iya. Lah sing cepet sapa? Kok gak delok sing cepet, tukang rem. Kok niku ya apa? Lah penolak tukang rem ah. Iya. Ala pun aku kudu ngerti wong tukang rem kan pengalaman. Iya. Nek ana sepur jange tubuhan nak mencolot to. Mencolot. Iya nek ketepane mencolot ke manuk kali. Iya. Mencolot kena patokan. Kon seneng ana kanca. Sikile kiwir-kiwir. Ayo. Kuno iku. Ya apa kene? Tapi ya tanggung jawabe gak wurung ya Pak Sep sing penuh. Iya, lah saiki mumpung awak dhewe durung suwe nyambut gawe. Iya. Iki lak jange narik arisan aku. Iya. Sing diomongi bagian prono-prono tok. Arisan dhuwit, utang kain. Lho iku termasuk bonapit awak dhewe. Bonapit apa bonapit? Wong urip iku nek gak arisan kurang kendele. Iki ngene ta, Blondang. Ya masalah nyambut gawe tukang rem ambek Pak Sep. Iku termasuk sing salah iku peno. Pak Sep iku anane iso dadi Sep ya. Iku ben sekolah. Ngono. Apa aku iki gak sekolah tukang parkir tok kok. Apa nek sekolah lapor kon? Kon iki kepala sekolahan sih. Ya dudu ya. Lah lak dedek ta. Tapi tingkate sekolah. Iya, tapi kan padha sekolah. Padha sekolahe. Aku teko TK. TK nanti terus. Ayo. Mari nang TK nanti. Lho, masih aku layangan kabeh apa kan? Mari nang TK kok layangan. Mari nang TK nang kelas 1. Nang nggone SD. SD. Iya. Mari SD. Mari SD mana? SD mana? SD di mana? Loh, gedean mana nang SD terus munggah nang ndi? Bates kok kono tok. Wis lapo suwe-suwe. Cek jenenge kon niku. Tadi wis leren teko SD ku. Leren teko SD. SD ku kelas 6 apa kelas 4? Lerene. Kurang 5 tahun aku. Loh, kurang 5. Kurang setahun juga ada kelas 5. Oh, tadi kelas 4 lerene. Kelas 4 soalnya aku mecano sabak. Loh. Kok mecano? Oh, zaman biyen iku nek diulang kan sabak ya. Iya. Nek saiki nggo buku ben nggo sabak. Iya. Tadi peno leren iku mulai mecano sabak. Iya, terus gak sekolah. Lah iku apa Cak Bontang? Ya ketingkatane kan JJ. Iya. Peno teko SD ati gak nutup. Bapak Sep iku sekolahnya mulai SD, ya nang SMP, nang SMA. Terus ngelanjutno sampai saiki dadi Sep. Iku teko sekolahane. Iya. Lah mulane peno ae nek kapan duwe anak utawa duwe putu, umur 7 tahun sampai 12 tahun, wajib sekolah kudu belajar. Dadi besok nek gede, iso kaya Pak Sep pun nyambut gawe gak soro, bayarane gede. Lah ngono ah. Kabeh ku teko sekolah. Lah mangkane kok apa? Ya iki anak wis jange lulus iki. Iya. Tak sekolah nang maneh, nang perguruan tinggi. Loh, perguruan tinggi? Iya. Pak, kon iso ngutangi dhuwit gawean. Gen bayar uang pangkal. Ngomong kaitane aku iki percaya. Lah iya, kok kon niku kaitane anakku sing lulusane iki jange tak sekolah nang gone perguruan tinggi lho. Apa eleke? Ya tapi slote karo utang dhuwit. Lah digawe bayar uang pangkal sapa? Ayo gunem ono. Lho. Tangkono etes lho. Etes. Oh niku. Lah peno iso nyekolahno gak bondo dhuwit, bondo dhewe. Lah kon mari apa ngongkon anakku sekolah iki? Kon niku wah. Ojo ngatur anakku. Lah anakku iki mancing bangga. Wong kabeh nggawa rezeki dhewe-dhewe. Oh iya, aku iki lak ngomong, gak nuturi ngomong. Lah ya ngomong nek duwe anak kudu sekolah, iya. Lah wong pangkale iku utang ngono lak bener aku.
Aku to ndi dhuwit. Wah, repot. Loh, lah iki ana Kartolo. Ngedung warisan cek rame ini. Warisan. Warisan hari ini. Warisan, urusan nyekolano anak. Ngene lho, Gran lek ambek bojoku sing rukun. Lah bojomu iki lak nyusul-nyusul ta. Dadi belanja nono. Iki lanang kok bojo. Sok, iki blontang ini. Lho, Dikira potongan poni ya iki. Kok iki gak ndelok babal bas. Mbok yo ndelok ndase. Panita ora kon iku. Ya apa iki sapa? Blontang ini. Aku lho. Walah blangkon. Lho, blangkon. Kok lapis aku bojomu lah kon rame ae. Lemune kaya bojoku. Lemune. Apa? Anu, iki mang lak ngekei penjelasan sampai aku. Wis gak usah dikak penjelasan iki. Lah, Iki ratune ngekek penjelasan. Tetep penjelasan. Saben dina aku iso penerangan kon tak. Oh iya gak ero aku. Tadi nerangi apa? Nerangi apa? Ya tukar pikiran sapa sing duwe dhuwit dijile-dijile. Balapae nang dhuwit ae. Gak perlu maido. Iya. Kene ku wong nom. Iya. Wong tuwa dipaido ku percuma. Iki diarani wong nom manene karo wong tuwek. Iya, sepurane ae Tang ya. Iki tuwek nemen. Iya. Wong wis gondol. Iya, tuwek nemen. Mamula wong urip iku kudu tepo jilira. Lah, kudu gawe benik. Dadi benik apa kon? iki benik kari situ. Tepo slira, tepo awak. Slira iku Apa? awak. Wah, gaetos. Iki goblok iki. Kaecos, wong kaentos gak ecos. Tepo slira iku ya. Lho. Tepo iku tepak, slira iku awak. Dadi awak iku Awakmu iku tepakno. lho, tepakno. Oh iya. Dadi Tepno. Mantep peno. tepno. Awak peno iku wis tepak. Durung lah, makane ditepok slirono iki. Oh, durung tepak. Tepakno awak ngongkon kae. Wis aja katik ngundum tepo sliro darek marakno mangkel ae. Kono kok gak pakan dinis dungaran? Lah iya. Kita kandhani cara rame-rame. Apa? Pakaian dinas saya dicekelno. Cara rame-rame. Iya mbok pisane meneh tak jupuk. Kondito le perkara ae kene. Tapi gimana Pak Prai ta? Iya, Prai. Ya apa sepur nang India iku jam pira? Ayo ngomong. Sing nang India. Iya. Iku takono wong dodol martabak ae. Kok dodol martabak ya, Mas? Aku gak ngurus teko India. Loh iya pernah tukang ngerem ta. Tukang rem. Kok sak ngerem sampe teko India kono. Ya cek direm kono dhewe. Kon yo ngawur, iki nek ngerem teko India, teko kono kereta api ni mogol lek gak iso mulih ki no India. Apane lak bingung aku. Iki meliputi Jatimur. Jatimur Jawa Iya. Ngene Cak yo. Iki aku ngerti saben-saben nek Prai dek mesti pakaiane rada licin, sepatune kakian gak sandalan, gak sepatuan. Iya kaos kaki mangi sembut ah. Padahal cek terus tak gawean. Iki nek gak salah masuk angin. Gak aku ngerti di kandhane arek Cak Blondang saiki kudu bingung. Wis saiki kondo terang-terangan karo aku. Sakle ono lak kanca karo aku. Ngomongnya mek Kartolo. Lah nopo aku melok susah ngono lho. Iya, aku iki kabeh kondo wong jenenge kanca. Iya. Ya kondo wis ta. Ngomong apa wis tak rungokne. Nek ngomong wis ngomong apa ae tak rungokno. Wong ambek kanca. Lah iya ngomong apa aku? Lho. Bae pene aku ngomong apa tak rungokno. Aku kabeh ngomong kon ngomong terus. Lah Aku ono kabeh kesulitan. ngomong. Iya. Kesulitan apa ngomong ambek Kartolo. Iya. Nek gak ngomong ambek Kartolo ngomong ambek aku padha ae. Lah, Kartolo aku lak kanca penuh. Iya, Lah iya. penuh ambek aku ya kanca. Kowe kanca kae cilik ya, sampe gede tetep kanca. Iya, tapi Kanca padha ambek dulur. Iya. Lah mulane kanca padha ambek dulur iki ono apa-apa ngomong. Rundingan ambek kanca. Plek. Kran suarane sampe cilik. Suarane sampe Sampai ngetokno suara manuk peking. Waktu anu kok panjene kon iki. wis saiki ngene. Lha apa sih? Repotane apa? Aku upamane omah lah wis. Iya, ngomong ya. Upamane. Ngomong apa sih, Mas? Kuno durung rapi sih. Durung. Lah apa gak rapi-rapi? Hah? Kok gak rapi-rapi lah apa? Iki rencanane aku iki ana sing tak karepno. Apa bebekne Sokran? Hah? Bebekne Sokran? Ya wis, Bapak wis. Oh, apa wong bebekmu gondol lah. Ngene gondol apa dah bareng nginu toyo. Niku. Iku asale loro panas. Ha dingu suwe-suwe lak ya anu. Nah, ngene Ya apa? kekarepan Sapa? iki lak ana arek wedok. Sapa? Lho, arek sing gelek liwat nang ngarepe omake. Oh, sing biasa rok-rokan biru iku. Hah? Rok-rokan biru. Dede. Oh, rok ireng. Rok. Sing ana sungune. Hah? Iku lak wedhus dibas ya. Arek wedok. Arek lencir. Iya. Iku anake Basman. Oh. Tini iku jenenge. Sutini. Kastini ya. Iya, Kastini. Sopo? Kastini. Titik su. Tutu. Arek-arek kok nyeluk su. Oh, iku lak adike. Oh, iku adik. Adike sing sune Kastini, adike Sutini.
Sutine apik ndi bare bebekmu? Hah? Apik ndi ambek bebekmu? Oh, yo ayu bebekku titik. Karepku nek sutine sida tak rabi. Bebekmu tak wayu ya apa? Oh, yo cah, wis anake Basman Arabin. Anake Basman iku tulung apa jaluk. Pokoke peno karo aku ngrumangsani wis ta. Tak reko daya. Sing Iya. penting peno dadi manten. Wis aja kuwatir, engko lak ana dhewe ya. Bangsa ayem mong ndelok uripku iki. Ya saiki lah aku nang omah. Biasa gak nang omah aku iki. Nang Sumbawa. Nang Jakarta. Aku kirim sapi ya aku. Wong aku iki blantik kok. Wis darane blantik kaya aku iki gak terbatas saka sapi tok ae. Ndelok musim-musiman. Usum kebo ya kulak kebo. Usum sapi ya kulak sapi. Sing lucu maneh iki. Jalukan iki. Lamongan iki. Ndelek kucing. Ya apa? Masih kucing tak blantik. Semono manut uripku mapan ayem wis. Iki urip sepisan sugih koyo ngene, durung urip ping pindho. Alas gak apa-apa. Pokok aku iso nyukupi uripku, pemane uripku nang omah iki termasuk dudeh. Dudo, coba dudeh. Dudo gak ndek bojo ya kaya aku iki tapi anakku. Minangka gantine bojoku. Waduh arek ngertine ya apa arek iku. Sis iki mang metu iki mang jajane. Nanu jajan sedina entek 800.000. Waduh sanane tuku, nanu tuku ya rujak. Lho. Dungaran kok wis wungu. Oh. Kana bapak gak wungu lorek nah. Model tok kono nitini. Lah ya kok dungaren. Wis dahar ta. Wah iya ayo. Gak dahar nak. Jegelak wis. Ngono iku wis mangan apa? Ngono apa sih kok model-model niku sapa kon niku? Lho ya apa sih anak iku cilik digedhekno, gedhe dipinterno nek wis pinter kudu iso ngajeni wong tuwa. Oh. Apa eleke? Ya apik ae nak, Lah, kae iya. kebacut nak, ya. Ojo nemen-nemen. Dungaren kok wis lungguh ngarep wong durung ganti busana. Wah. Jong isin-isinno ta, Pak? Tuh ni ganti kok iki niku sapa kok niku ni? Bapak ganti busana, sini Pak Sono ngerti ya. Kok Klambi, Pak. Klambi kuwi apa sih? Ngenteni kon iki mang bapak iki mang kon. Oh iya, lha iki apa tak olehno? Oleh apa? Bungkusan. Rujak erung. Atuh. Apa? Mulai nyetip aku kon ya. Wis kurang ajar kon mulai. Rene njaluk rujak. Yo, masalah rujak cingur, Pak, ngono. Cengur iku kasar, Pak. Oh, Dihalusno. dihalusno ya? Erung ya. Erung. Nek ono aku ki halus. Wah, kok iku apa ni? Lah iki, Pak. Kon iku nek masalah wong kon iso masak. Ya ta? Belajar nek kuwe ya iso. Masak model apa iso, mbok yo gawe dhewe aja jajan enak kon iku nak. Lho, gak apa-apa bapak duwe akeh. Masih akeh ngono ya. Masalah istilah energi lho kudu ono. Apa energi ku, Pak? Mbok apa energi. Karo aku energi ku. Ojo pemborosan. Wah, iso komentar gak iso nerangno. Ojo pemborosan. Oh, istilah ikat pinggang. Lho. Kongkon ekonomi. Sing setono, terus sing setono. Ya saya pedot ketemu ngerti ya. Gepeng, Pak. Dadak kon niku jajan gethuk lindri, sing putu, sing sembarang kon Lho, tuku. gak apa-apa sing tak makan makanan Indonesia. Iya, tapi ana batese kon niku jajan ayo. Apa kon niku? Kon saiki ya apa? Tujuanmu sekolah terus ta? Apa leren? Gak, Pak. Les yang. Les. Les. Les ya. Sesama leso. Yo enggak, Pak. Sebab sono Aku tembung. pengin kursus jahit, Pak. Oh, jahit. Jahit apa, Pak? Jahit geger ku enak. Jahit taplak kenek, jahit mainan tembok yo kenek ngono lho. Kok aku pinang modus sih lho, Pak. Oh, modest. Iya. Waduh, enak nang modest ku nak. Iya. Potong-potong barang ya. Nah, enak sih nemen-nemen nek wis rumah tangga gak Iya. sampe jahitno. Iya. Pakaian arek-arek jahit dhewe. Oh, iya. Pakaiane bapak. Iya. Kayak bapak pakaiane gegeden iso aku nyilikno. Hmm. Dadi gak perlu tuku dicilikno ae. Oh, cilin terus ae. Wis gak sedeng lah. Ngawur ae. Pemane ngarep iki mari bulan Ramadan, ngarep mana pe dolan bulan Riyadin. Iya. Riyo ta, Pak? Iya. Iya mesti laris, Pak. Oh, Penjahit lari iku penjahit riyo, Pak. iku. Adakno
Wis kono bapak masak-masakno kono. Lho iki rujake. Rujake. Wah, sak lho mbok piro iki nak? Mbok loro. Setengah niku loro. Wis nanti dahar. Wah. Dahar. Tini kuwi model-model tini bulan rek. Wis arek kok. Tapi gak dadi apa. Anake situ ati ayu pisan rupane. Nuwun. Monggo. Oh. Waduh. Masyaallah. Wong kancane kok dimonggo-monggono. Lho. Sopo iki? Angkruk. Ojo model-model kon niku. Ajane lho. Ojo panggil ambek aku, Bas. Lho, oh. Sapira. Aja ngeling-eling jenenge wong ta. Ya jenengmu sing asli apa jenengmu sing asli? Ngene, biyen kan lahirku kan nduk Jogja. Oh iya. Nduk Jogja gak kerasan wis pindah nang Surabaya. Iya. Lah padahal nduk Surabaya ku nyewa, aku lek jane golek pindah maneh ta. Lho gak ngono jenengmu sing asli sapa jenengmu? Lah iki mak iki nduk kono temen. Gak kerasan lamuk tok, Bas. Iya lamuk tok. Nek iso nggonmu ono tangan tak dugune. Gak ngono jenengmu sapa jenengmu lho jenengmu. Lah ya iku apa nek udan niku banjir, Bas. Oh iya nyene. Gak ngono jenengmu sapa jenengmu sapa? Aku lak golek kontrakan sing setahun. Gak ngono kon gak tau bongko aku niku. Takon jeneng ada kontrak banjir. Jenengmu lho sapa dublek? Oh, takon jeneng. Iya. Ya Sapari. Oh, Sapari. Lah saiki omahmu ndi? Ngomong sampe ngelek gitu. Gak ngono omahmu ndi? Omahmu ndi? Apa? Omahmu. Oh, mata. Iya. Lho, iya. Aku nek gak ono niat training kon gak tuju rene. Omahmu lawas iki. Omahmu lawas ndi? Lho, padahal aku wis wingi mikir. Lah ya. Kapan aku deleme Paseman? Takon omahmu lawas ndi gendeng goblok. Omah ta? Iya, omah. Oh, ala takon omah. Iya. Iku biasa nek Duku Kupang ngono. Oh, Duku Kupang. Heeh. Iya. Lah kon rene memang ana gaene ta? Lah kan gaene lha apa aku rene no nganggur, Bas. Lah iya. Iya, ape iku lho nempel. Nempel apa? Patik. Arek kurang ajar ta Mas. Lho, aku ngomong apa sih? Kon niku cok guyonan. Penolak nandur kembang patikan ta. Iya. Lah iki ana wong loro moto jange tak tukokno kembang patikan ngono. Ngono Telutun ta? niku mandi ke nambani. Iya, tapi lah pada nempel patik barang iku. Lah ya kembang patikan niku. Ya kembang patikan. Heeh. Iya. Aku rene jange ngomong mbek peno titik, Mas. Ya ojo akeh, ya. Ya gak titik ae. Ana ngomong kok dibatesi. Lho, gak ngono waktune lho, aku ape budal. Oh, nanti. Nang Bali, nang Sumbawa, nang Jakarta barang. Oh, nang Bali lho. Iya, nang Lamongan ngurus kucing apa. Blantik. Blantik iki. Oh, ya gak apa-apa pancen wong nyambut gawe niku dhewe-dhewe. Kudu. Terus aku jange iki lho, njaluk anak peno. Njaluk anak peno. Bagusen aku. Iya. Tapi aku gak ganteng ta. Anakmu iku aku njaluk-jaluk iku. Lho maksudnya njaluk ya apa? Ya kon pek ngono. Lho alah rek kon wis tuwa gak ngerti padha gedene. Oh, tak jaluk ku tak lamar. Oh, ngelamer. Nglamar. Nglamar. Dadi nek ngono kon rene mang cekak cingkrange. Cekak cukupe. Lah cekak cukupe nglamar anakku. Lah kono lene sapa iki? Lho, ya kata lan liya ya aku dhewe. Saiki aku nyambut gawe enak. Ngendi? Iku apa bagian iku lho, tanah. Oh, jual beli tanah itu. Olah apa? Lah ya. Keduk bagian keduk. Opo ri bagian keduk ri. Lho tapi tak gawe borongan ta. Masalah keduk opo iki? Lho keduk tanah iki lho nguruk-nguruk omah botono tanah. Iya. Iya, aku tadi mantu peno kan enak. Oh, durung karuan ri. Lho, peno kan warek lemah nggo. Lah apa koni lemah? Kok cacing ta apa? Dadi mangane omah peno jeglong-jeglong ngene iki. Ba jeglong bantek kan urusanku iki omah anyar iki. Wis saiki kon tampa tangga nek gak kon tampa tak banting lho kon. Aku adol iki. Iki ya apa arek iki rek? Kon niku kok ngono sih kon niku ri. Ngene lho ri ya. Wong nglamar iku sing ramah-tamah sing sopan. Lah wong liya, iki tanding kanca kok. Masih kanca tapi mas ada ketimuran gono. Ojo ngawur kaya ngono iku lho gak oleh. Lah aku iki mrene mang adat barat ngono ta. Ya enggak ya, Wan. Ya enggak. Aku ya wong Jawa, Bas. Lah sapa ngaran kon wong Dayak? Ngawur ae tak ngono ngomong mendelik-mendelik piar-piur. Kon kok ngomong apa kon niku? Makane radio gerak-gerak. Lah napa gerak-gerak iku? Konslet nek patekmu. Wis gak tak terima nih wong kurang ajar nih. Guyon. Oh, guyonmu nyangklaki ngono guyonmu kok. Ngene ri ya. Nek pancen kon niku ngarepno anakku atine. Ya maaf ae, arek iki sik les. Sik les. Les apa nyekolahno anake gak tutuk kae les. Gak tutuk ya apa sih kon niku? Wong arek iki wis lho. Oleh ta gak oleh? Ojo ri, menye-menye ae. Arek iki sik mutu pendidikan. Oh iya. Cekake peno iki lak ngenyek aku nampi aku. Gak ngenyek lho apa sih gak ilok ah. Ngerti aku wong elek, Bas.
Tapi kono aja nyia-nyia wong elek. Oh, aduh. Masalah brengosmu anjok sisih brengosmu. Sawangane wong arek wedok mek situ ae dijaluk gak oleh. Kon kepengin mantu sing pangkat ngono ta? Enggak sih. Durung karo nek mantu pangkat iki Jawa mek peno. Ya enggak ya Wan. Ya cuma ya apa maneh ngene iki. Masa aku dagel padha oleh meroto dagel gini. Malah mali. Lah enak ta nek oleh tim-timan gak wong adoh. Peno tak jak ngono lho. Jare keduk lemah saiki dagel. Lho. Kok iku ya apa ri? Nek awan keduk lemah. La ilah, Nek cek temen nek dagel. iku. Ngene lho ya. Nek pancen kon ngarepno si Kastini. Iya. Saya Kastini iku gak gelem nglakoni omah dhisik, Ya wis. butuh pendidikan. Heeh, wis gak apa-apa pisan nikae tampiin men-men aku nek nglamar tombone. Iya wis gampang lah. 2 tahun Kastini ta. Ngono lho. Sedeng mati. Oh, sing mati. Ya, tak balik. Nom ngono wis mati. Tak balik, Mas. Ubin. Diombe apane wong gak ono. Tak ya wis. Ya peri cek nemene kon niku. Cek duit ta? Hah? Cek duit. Lho duwe blantik gak duwe. Nah ya aku tang ngono ge sang mulih. Oh, gak iso. Oh, Ya wis. ngono nglamar anakku. Wah, tongane kelawubuk. Raine kaya lho, Ketok glibete wong. Mlebu nandi wong. iki madik sapa iki rek? Lho, Mas, kok kono-kono singitan burine lawang. Kartolo. Lah apa singitan iku adakno? Dadi mbang burine lawang lak orang Singosari ta. Nang mas sapa Singosari rek? Lho gak ngono guyon wis gak tau pedhot. Lah dengare kok rene. Lho ya ono gaene ya takon seger kewarasan penuh. Ya oleh pengestumu. Aku Siapa? saiki waras. Siapa sing Mas Toni? Sing Mas Toni sapa? Aku lho saiki waras oleh pengestumu lho. Gak tau mengestoni penuh. Mengestoni ya sik kon niku oleh pendongamu aku waras. Oh didongakno. Heeh. Balik aja ngono, Cak. Iya. Jare pernah iki dagang sembarang. Lho blantik Plantik sapi, Sapi wedhus. keber. Apa keper? Plantik keper. Keper iku apa keper? Kebo iku lho. Waduh kebo ya keper kok. Iku basa teko ndi kon niku lho. Oh niku. Tungane kok gak nang luar. Gak meneh nang Sumbawa aku, nang Bali. Dibuang ta? Lho dibuang ya sih. Urusan sapi lho, takno. Lho lah apa sapi kok andok nang Sumbawa? Aku lak Bali, nang Jakarta kono lho. Nanu. Sapi apa? Lho, ya sapi apa ya? Sapi Bligon, sapi Jawi, sapi Presi, sapi Blendingen. Model-model sapi itu. Oh iya, waduh gambare putune apik. Oh iya. Iki sing digepuki wong sing waktu digepuki ndok pas iku. Soten sapa? Lho apa kan iku? Sing foto pernah iku? Lah dedek apa ora takno foto lho. Oh koyok ya. Koyok kok tak kon niku. Oh Kambali lho kan. Kambali sapa Kambali? Kok kon niku iki foto jaman pecah revolusi biyen iki lho. Oh sik jamane perang-perangan biyen iki lho. Iya, tuku lho ndi? Hah, ya Surabaya kene. Iki nostalgia. Nostalgia ya. Iki mang kembangane omong jane aku ono perlune. Oh, iya terus. Aku mrene mang apene nglamar. Oh. Lah iki putune jeraganku. Oh, iki ta? Iya. Lho lek sing iki kuku, sing iki lho. Lah kon gegem ngono. Sing iki lho. Oh, dadi kon ngene lamar. Lamar lah iki putune jeraganku, ngono lho. Waduh rek. Perkara pening wis tak gak niku lho sak tas. Ya. Oh iya diterima ta enggak kok iya. Tak terima. Kok nomor iya mburi gagal, oleh arek gak gelem ngono. Lho, gak saiki apa jare aku ta? Ojo nggae kacau lho. Enggak. Nah iya. Nanti kon tangan tok ngene. Lho lah iki lak tas ah. Oh iya wis. Meleot aja merem ae. Sana sobur mek nang. San sobur menjadi bibit wene. Kok aku gak pecah takno. Dadi iki malam Minggu ngarak. Malam Minggu ben iki. Iya, ngarak teko dhuwur lho ya. Ya terus Sejono bobolan teko genteng. gak ngono iku ngarak tadi telbokno iku. Lho gak ngono iku jalukan. Oh, jalukan. Iya. Ngarak teko ndukur, Iya. mandisor. Isor. Wah, ngayo ondo rek ngasone. Gak Pak, biasa. Ya biasa sih. Jam 4 sore manten teko. Ya wis. Dadi iki aku rene iki nglamar, lha iki putune jeraganku. Ya. Kon sik manggon Mata Agung kono kan. Gak ngale, Cak. Ngale ndi? Ngale nang Balung Bendo. Kalau Balung Bendo. Oh, kala wis niku. Balung Bendo lho mek sapa? Ora ono. Mek tunggal. Oh, mek tunggal. Mek jejere. Lah yo mian tunggal Balung Bendo kono. Wis ya, Cak ya. Ya. Dadi malam Minggu jam 4 manten teko ya. Ya. Iki sembarang ono nduk tas iki. Oh, ya. Apa itu tas iki? Ya sembarang yo kotang, sewek,
cikalan gula kopi. Cikalan gula kopi lah apa? Iku syarat. Oh, syarat ya. Meneh dikirim. Iya. Damen. Yo, lah apa damen iki? Kan kula apa nang damen-damen iki lho. Lho kanggo kok ben nangkap-nangkap panggunge ge koprol barang lah ono gontoke ya. Oh, ono gontoke iya. Iya model lutuk balu bendol ngono. Ono gontoke ya rene. Ya lu tolong kanca dhewe. Iya. Lakone Tarsan Filipina yang apik. Oh, iya. Heeh. Dadi Padahal madani agung muk iki lante. wis ya. Iya. Waduh tepak rek. Nini, pasti ini. Ini metu sak untara nak. Sini ana. Oleh rezeki. Oh, malah arisan ya. Arisan sapa kata melu arisan? Lah rezeki apa, Pak? Ono wong lamar ini. Oh, yang ngelamar aku. Iya. Ngerti ya? Wis tak trimo lamarane. Masalah iki lho, Lho. Apa iki? Fotone delok fotone. Oh, ganteng, Pak. Lah wis bapak gak ngurgekne kok nak ya. Oh, pinter golek mantu. Saya toto-toto nduk jero kono nak ya. Iya, Pak. Lambeng ngarak kemanten. Golekno tukang rias sing apik Iya, lho, Pak. ayo. Tak turu ae. Turu Tadi dadak. manten iki. Lho ambek maca-maca cek selamat. Jalane kemanten iki cek selamat. Terus selamat kemanten. Iki sing repot. Lho iki. Lho. Iki jare njaluk tuntunan, Cak. Lho, ya apa ngene iki? Iso? Ya, njaluk tuntunan manuk gemuk 200. Iso ndolek ta? Ya apa? Manuk gemek. Iya. Iya. Lah ngapek nek ndi manuk gemek? Nek ndoke iso aku. Nek manuke repot e. Manuk gemek. Kok adil to menjanjaluk sing. Oh, Jaluk doro apa gak iso ta? Doro gak iso, engko gampang kancaku ono. Dares, Kak. Lah butuh dares. Dares, lho iku dares gawe kuluke mantene. Dadi Oh, timbangane dares latuk kukuk beluk. Wah, wis kok niku. Kok iki nyarek kemanten ta medeni kemanten ngono iki. gak. Iku lho apa gawe jamang. iya Oh, jamang. jamang iya. Lek ana jamang jamong. Jamin ya apa jamin? Hah? Jamin. Ojo jamong barang rek. Nah, Iki sing penting ya pakaian. Wah, saja. pakaian iki Pakaian ya cara iki apa? repot, Perkara ya. iku mang guyon gak, manuk gemuk gak kan. Enggak ono sih. Gak masuk akal ya. Nah, iki lak gawe loro pangkon barang. Iya loro pangkon. Masih loro sapa? Sing loro ya sing nduk rumah sakit. Loro Jagoan pangkon gak ngerti. Mondong jago lho. Mondong jago. Nah, Jago iku lanang ta wedok? Hah? Jago. Jago iku ndindo lanang. Oh, Kan sing koyo biasae aku ambek Sapari iku lho. Oh, iya. Lah lek perkara iku nggo pakaiane. Pakaian apa nasionalan apa Jawa Tengah ngono? Sebentar iki tak silino nek Tubanan ono. Lah aku nang anu nang Prei soalnya rodone kan rusak saiki. Dadi Oh, iya. prei jarane ngono lho. Dadi iki ditupak apa? pakaian jarang. Lah lho. Kok iku pakaian Iki numpak sih. Loh, iya. Akeh ditandu ae ya. Kok tuwa kemanten ditandu? Iki lah apa nek kemanten. Iki nih, iki cara Jawa Tengah nih enteng. Ya Jawa Tengah. Nyelene gampang wis. Iya. Gak duwe sewek-sewek, elek-elek. Gak duwe. Wah, sewek mbok kowe wis. Kasileno ya. Ya, si api tak ya apa? Gak api-api ketok ya api, cuma yo tisian. Iya. Gak apa-apa. Lah nek Gak gandok- ngadeg tok ae kok. Nek gendodok lah nyangkem kodho. Kok niku ya apa sih? Ya galakno sing lumrah ngono lho. Jas yo. Jase wakmo. Jas wakmo ae. Wakmo gede. Gegeden laan. Acarane sih. Digawe cara ya apa? Jas gede yo. Iket Tangan ditekuk njero. Heeh, iso sian. Terus saiki awak. Ah, lah lempeng iki. Ah, lempeng ini didelok teko ngarep. Jas, tarik teko mburi. Set. Hmm. Ngarep pas. Iya. Lah nek ditilok teko mburi. Tarik. Iku mburi dedek pas. kemanten. Apa? Tarik tambang. Kok niku kok seneng je tarik-tarik aduh. Tarik blangkon nih. Blangkon Heeh. wakjo. Ah, blangkon Pak Jo wis. Cukupan. Dadi Iya. wak jo gede rek. Kayak carane sutang kok iso. Nutupi mata goblok. Arek iki apa? Wis seneng iki apa? Seneng nek ana kemanten gladap iki seneng kok. Ditarik nang mburi. Gak gampang, ditarik nang mburi. Oh, Ditarik. ditarik. Gak ditarik, nek ditarik lari-lari. Heeh. Jasak gegeden. Iya. Mburi digandel onde-onde, pas.
wis. Kok jas kegeden lho blangkon. Lho lah ya blangkone ganjel onde-onde burine. Iya. Heeh, kemanten ngarak. Iya kate onde-onde tengi. Konsen ngono kemanten blekekan. Enggak lho, nggo jejer. Nggo jejer. Iya. Iya. Gak kena. Semut ambu guri-guri. Iya, semut merambat nang jito. Kok gak seneng ana kemanten jito dirubung semut. Wis gak perkara pakaian kemanten tak jenengno Cak Misdi. Iya, Oh iya, Cak Misdi. Iya, iku kate yo kenal barek aku. Oleh njupukno karo mabuk. Dadi kok Joko sak tiba. Iya, bah kliru. Bah gombal. Iya wis babas pokok digaya. Iya. Aduh, soal cekak rek barek teles. Wah, kok diku. Iki lak manten kudu putih ya. Iya. Manten mangkakan ya apa? Iya apa? Diatur supaya ya apa? Aku kudu dicet gak iso ilang. Dicet lho, mek separo ae. Ombon. Gak apa-apa, masih dicek gak apa-apa. Loh, nggosoke engko barek bensin. Bensin ditututi korek. Dadi anoman lah. Lah iya, wong kata sing ngono. Iki sing iring-iring wong pira iki, Dik? Lho iki mau wis tak warah. Sapa ae, sapa ae. Wis kuat bae iring-iring mang, tapi ngomongi ngene, aku Iya. nek iring-iring saiki gak iso Cak Sukran. Iya. Engko nek mari ndelok bal-balan ae. Dadi ngenteni buyare bal-balan. Yo amping-amping nduk ngarepe lapangan. Ya iya wis aku nah. Gak kene lebih kemanten jambir aja. Hah? Setengah lima. Setengah lima apa iku? Sore. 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 Lho, sore lah. Iya, tepat. Bal-balan buyar. Buyar. Penuh langsung wong metu ana tengah. Ono tengah bener wis. Trombol wis tengah. Trombol wis diumpul-umpul wong nontok wis. Iya, teko kono sedeng metrel. Lho kok bener apa? Lah lha apa diumpek-umpek wong akeh? Lho, nok tengah bener. Lah kemanten niku wong nontok bal iku lak padha mek ngiringno ah. Iya. Kalau kendarane. Slender teko. Hah? Ngarep slender dhisik. Heeh. Dadi cek kanggo Ndandane embonge. Wah, kok iki Lho, wis kanggo kejutan. kejutan masih kejutan gak tek slender. Oh, kanggo nyimpangno kuwi lho kendaraan. Ya ndi dia ya sedan ngono lho. Kuwi ya sedan. Saiki ngarake mlebu jalukan dek. Iya, Mlebu terus ditutno pitik cilik-cilik. Dadi pirake? Kudu golek 50. 50 gampang. Sing cilik-cilik. Iya, Iya. cilik. Lah, pitik nek cilik-cilik 50. Iya. Diliwatno nang kemanten kaidekan. kon iki lak jeneng ae. Mula soro ayam kon mbalian. Kak jalur loro pangkon iki lho apa? Jagoan-jagoan. Iya. Ya? Budal. Lho, iki durung dikalu. Celurit. Wah, kok curut kon niku. Ojo celurit. Apa? Aduh kembang turi. Wis sisan. Asik kemanten situ ae diuru. Ngene, iki sarane nyambut gawe nduk sepur saiki ditumpakno sepur ae manten iki. Wah, tuh gerobake. Iku omahe kemanten wadah aku kudu ana rile. Dadi ku ada. Ayo, budal. Fotone ae, Mas. Oh, wis tak ojo kuwatir. Pilane bapak pasti ganteng. Gagah. Mas ngono aku lak kepengin Oh, ro. tak noko niku repot ae kanca wis ngelumpuk kabeh kene kok. Kok Pak gruduk-gruduk apa, Pak? Kemanten teko. Oh, kemanten. Hop. Loh, masalah. Iki kemanten ta? Gak ngono. Iki pengiringe sing 600 mulai dhisik ya. Gak kamot nggone. Iki kemanten ta wewe gombel iki. Teng teng. Iki masalah. Abasman. Nggih. Tadi iki kemantene. Oh, lho, ngene iki. Nggih. Oh, gangge. Masalah. Anu, ini. Iki kematian iki. Mateni. Lho, Pak, dudu, Pak. Lapang fotone ganteng iki malah kok iwak paus, Pak. Loh, masalah. Niki lah. Niki kemantene. Lah napa sih? Sopo yang kan? Apa? Selope kok. Ayo selope. Ya, Pak.
Janggut kok selop India janggut. Masalah ya opo rek. Ngomong, manteni ngomong. Ngomong aja penenge manten wedok. Iki maratuwa iki. Dadi manten kok geget ae. Geget ae. Gak dilonggono dicacat terus. Sok kan. Wis iki genahe kon iku nek ngono anu kartolo Mang. Lho, apa ya? Kon nipu aku nek ngono kon lho. Ya apa sih kaitane ya apa sih biyen? Kok lak ngomong ta? Iya. Kula ngelamar anak sampean, niki foto di jeragan kula. Lah aku rene lak nglamar. Iya. Lah iki fotone jeraganku. Lah ya iki fotone jeraganku. Lah manteni. Manteni. Ya iki wong aku nglamarno blontrang. Ya iki. Oh, ngawur. Kon iku iki bojone mut tetekno. Lah terus siapa iki? Iki bojo. Kemantene gak ngomong blas iki lho. Bun, lho Kartolo lho, Rokran. Abas, apa? Blontrang rene ta? Iya. Aku manten. Bojo pernah mati, Pak. Lho ya. Jadi mati. Oh, jadi aku ta. Ayo mulai. Ayo mulai. Wis urusin dhewe ya. Aku tak ngurus nang Sinoman ya.